saiki ketemu kowe teka ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora krasna mbok yo kandha kandha sing prasaja pecekame kelati aku ora bakal gedeli jane aku ki wegati syuting lho Mas ngono ki mbok lebokne TikTok sampean sing entuk duit kaya ngene lelakonku piye napa kon dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati sak lawase wasek Mas R3 Entertainment ning endi nggonku goleki pote-pote kepengin ketemu senajan adoh tak parani menuruti kangening hati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja cekame kelati aku ora bakal gedeli sik Mas rodok lali sithik kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati sak lawase